Tepuk tangan yang meriah untuk Kabupaten Karanganyar yang tercinta. Iya. Luar biasa. Nggo ember nggih wadah lemah. Mugi-mugi Pak Robert tansah dipun paringi berkah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Iki tasakuran sing ditindakake dening keluarga ageng Kabupaten Karanganyar. Ya, dalam rangka ya kuwi hari wayang nasional lan uga hari wayang dunia. Sisan gawe menyongsong hari jadi Kabupaten Karanganyar yang ke-108 no. Kaya ngono ya, Mak. Iki dikhususake uji coba mapan oneng rumah dinas bupati. Sing adate yen wayangan ki ana alun-alun. Kaya ngono kuwi. Matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Bupati pepunden kula Bapak Haji Robert Kristanto SEMM. Sekalian ibu yang sampun kepareng ngayomi, kepareng tresnani, kepareng melestarikan budaya wayang sehingga Karanganyar tetap tentram damai karena pejabatnya peduli terhadap seni tradisi Indonesia. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun Pak Robert. Ugi matur nuwun kalian Pak Babub menawi sampun tindak Jakarta. Matur nuwun dumateng Pak PJ Sekda, Ketua DPRD Pak Bagus Elo, Bapak Kapolres utawi ingkang mewakili, Kepala Kejaksaan Negeri, Komandan Kodim 0727, Ketua Pengadilan Negeri, seluruh kepala dinas khususnya Disdikbud. Ya, mligine sing wis kepareng bola-bali berkoordinasi karo awake dhewe ya kuwi Mas Heri. Pancen kaya ngono kuwi. Lan iki ora perlu suwe-suwe anggene ceramah nggon limbukan, enggal wae ngaturake lelagon. Ya, mergo lakone dawa ya, Mak. Dawa tenan. Iki nganti jam 12 wae lagi entuk sak lakon, mongko calone 3 lakon. 3 lakon. Saka Sumantri, Kumbakarna nganti Basukarna. Lakon sewengi iki bakal digelar delalah pas 7 November hari wayang. Iki mujudake persembahanku tumrapipun sedaya para warga masyarakat yang tercinta yang lenggah oneng Kabupaten Karanganyar sak kabehe. Oh ngono kuwi. Bupatmi sing saka Jakarta ado-ado ya kepareng rawuh. Iki malah Bapak Bupati sampun kepareng paring dawuh supaya Bupatmi mengko tindak ana pepanggungan dikancani karo Pak Di Sadibei karo Mbok ing Ganden. Ya. Ning sadurunge panjenengane mau ngersakake ya kuwi tembang yen ra kleru sarung jagung supaya ditembangake karo Bukesi luwih dhisik. Yo karo nggih apa kuwi cara pedah motor didem dhisik. Ya, karo nggih ngerokok dhisik. Ha ya, Monggo Bukesi bawanipun Asmarandana menawi mboten lepat dipun aturaken wabil khusus dumateng Ibu Patmi ingkang dados pengusaha sukses wonten ing Jakarta lan kala wau ugi sampun paring dawuh benjang menawi syukuran ugi kepareng wayangan karo Madangkara. Iya. Matur nuwun, sok kapan sik digoleki tanggale. Ya. Monggo Bukesi diaturake pelok barangipun Asmarandana. Monggo Bu. Am
Matur nuwun Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Dosen ana isi Surakarta, mumpung bisa sowan ana ngarsane Pak Bupati gandeng panjenengan niku Bu Kesi nggih rakyat Karanganyar ingkang mapan wonten ing Jaten arep matur apa karo Pak Bupati karo Ibu sumrambahipun dumateng Bu Patmi kepiye aturmu monggo. Matur nuwun sanget dumateng Bapak Bupati sekalian Ibu lan sedaya pejabat wonten ing Kabupaten Karanganyar, Ibu Supatmi lan uga sedaya kemawon warga masyarakat Karanganyar ingkang sampun mercaya bojo kula Ki Cahya Kuntadi kinen nglipur hari jadi utawi menyongsong hari jadi Karanganyar ingkang kaping 108 menika. Mugi-mugi Karanganyar akan tumbuh menjadi kabupaten yang semakin sukses dengan pejabat-pejabat yang betul-betul merakyat dan ngayomi masyarakat. Khususipun Ibu Patmi, mugi-mugi Bu Patmi segera mendapat jodoh. Amin ya rabbal alamin. Ya jodoh sakabehe rezekine barang saya jodoh ya. Monggo pamundhute Bu Patmi didhisike sarung jagung ya. Monggo Cok, dados.
bocoran saka Pak Bupati insyaallah pepundenmu ya Bupatmi sok yen halal bihalal kundur neng Karanganyar arepe wayangan ya saiki dikrocek tenane piye tegese panjenengane tak aturi pinarak ana pepanggungan men dikancani karo Mas Sadi Bey karo Mbok Engganden ngono mila kula suwun kanthi sanget mumpung pinanggih Bupatmi monggo pinarak wonten pepanggungan mriki silaturahim kalian para seniman-seniman Karanganyar. Ya men ketok guyub rukun diaturake ngangge gugur gunung jumenenge Bupatmi kalian Mas Sadi Bey. Ya, mangga aja. Monggo Bupatmi. Monggo jumeneng. Oke Nganden. Matur nuwun rawuhipun dumateng Bupatmi ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sugeng dalu Pak Dalang. Inggih. Mas Petruk mbok mbagekke kali Bupatmi sapa ngerti sok katut. Niki nggih ndonga gen katut sampeyan. Nggih mila niku. Tenggo dawuh panjenengan ngaturaken wilujeng dalu Bupatmi. Wilujeng dalu Mas Gareng. Alhamdulillah wilujeng rawuh wonten Petruk menika. Mas Gareng apa Petruk ya? Petruk menika. Oh Petruk. Oh berarti nek Mas Gareng kuru kok ya? Cilik nggih. Di Mas Petruk berarti rada enek daginge. Nggih. Niku kopen niku Bu nggih. Garenge sampun dipun pejahi ngoten. Oh ngaten. Monggo paring dawuh Bupatmi kados pundi jenengan Badhe paring mirsani dawuh menapa? hari jadi Kabupaten Karanganyar kalian Hari Wayang Nasional ingkang dipun gelar dalu menika. Monggo Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati Bapak Bupati beserta Ibu dan seluruh jajarannya. Yang saya hormati Pak Dandim. Mohon maaf saya belum tahu asmane jadi takut salah menyebut. Dan yang saya hormati seluruh pejabat Karanganyar yang hadir di malam hari ini. Dan saya ucapkan selamat kepada Pak Dalang beserta timnya yang yang malam hari ini memperingati Hari Wayang Nasional yang ke-7. Jadi Pak Dalang, jadi saya itu penggemar wayang. Jadi saya itu nek ngrungokke wayang itu saya nggak turu sewengi utuhi betah. Monitor ngaten terus. Iya, jadi saya tuh nggak ngerti persis, tapi ini saya tuh ngerti alure gitu. Oh maknane ngene iki ngerti. Makanya saya itu kadang-kadang di mana ada wayang saya tuh datang. Kadang saya pengen mendengarkan jogetane piye, alure itu Cerita, nanti dan iya. cerita gimana. Terus hikmahnya dari lakon Hikmahnya itu dari bagaimana? lakon apa, dan lakon malam hari ini juga sangat tepat untuk menyongsong Di Karanganyar. di Karanganyar hari jadi yang 108. 108. 1 ditambah 8 ketika ini Pak Dalang tadi 9. adalah 9. 9 adalah angka yang Sempurna. Menang. pemenangnya.
Dan perlu Pak Dalang ketahui angka saya juga angka 9. Berarti pas nggih. Angka saya juga angka 9 karena saya lahir di tanggal 18 November. Jadi kalau dijumlah juga 9. Oh nggih. Nggih. Kami kula nggih 9 kok, Bu. Ngaten. Nggih, Nggih. kelahiran kula niku 13, 1 dan 3. Lah, Ngaten. mangke 1 3 lah dadine pinten niku, Pak? 4. 4, men dadi 9 tak tambah 5. Lah 5 niku kelahirane bojo kula ngoten. Ngaten. Tambahke ngoten. Tambahke. Campur. Ya, saya ucapkan selamat kepada Pak Nggih. Bupati saya yang telah menjadi bupati sekarang ini belum ada 1 tahun, nggih Mas. Nggih. Ini tahun pertama, Ibu. Tahun pertama, Ya. jadi isih anget-angete. Nggih. Semoga beliau bisa mengemban amanah ini sampai nanti tuntas Purna tugas. dan membawa Karanganyar semua lebih baik Lebih maju. dan keadaannya ayem tentrem seperti slogan Kabupaten Karanganyar. Ngaten Pak Bupati. Ngaten Pak Dalang. Inggih sembah nuwun. Mboten niki kula namung badhe nyuwun prisa niki lho WA saking Pak Bupati. Halal bihalal mangke Bupatmi badhe wayangan nanggap jenengan niki huwak napa tenan niki? Karena Kabupaten Karanganyar itu sesepuhnya itu Pak Bupati. Nggih. Jadi seperti saya yang malam ini ada di tengah-tengah Pak Dalang. Nggih. Jujur Pak Bupati itu WA saya jam 10.49 tadi siang. Saya tenggo kedatangannya apa gimana gitu saya lupa di WA saya. Jadi saya tadi Padahal tadi pagi Ibu masih saya Jakarta. di Jakarta. Saya jam 1:30 ada acara. Nggih. Saya jam 2:15 lari ke bandara, Mas. Nggih. Untung saya di bandara ditolong oleh seseorang. Jadi di sana itu ada tim dari Pas Pamres yang Nggih. membantu saya untuk masuk ke Bandara. pesawat. Padahal tinggal 5 menit. Jadi begitu saya duduk pintu pesawat ditutup. Itu demi saya menghormati ke Bupati saya Pak Roka. Hebat. Jadi keringet saya tuh basah kuyup. Saya maghrib baru nyampe rumah belum sempat mandi tapi saya dandan bedake ketinggalan Mas. Saya nggak bawa bedak karena dari kantor langsung. Jadi saya Mbak Renio bedak ono aku. Gitu. Jadi demi Bupati saya. Saking tresnane kalih Karanganyar nggih, Bu. Karena saya merantau di Jakarta udah 30 tahun lebih. Nggih. Tapi karena saya untah darah Karanganyar, saya tetap Karanganyar nomor 1. Melu rasa handar beni. Nggih, Karanganyar adalah tentrem, apa-apa murah, wong piyayine ramah-ramah, semuanya murah, jadi seneng saya tinggal di Karanganyar. Alhamdulillah. Ngaten. Kula nggih bangga dadi wong Karanganyar kok, Bu. Siap. Banggane piye, Mas? Loh, Karanganyar iku nggih sesuai dengan penjelasan ngendikake apa-apa serba murah, suasananya ayam tentu ora pernah ono benturan apa-apa, nggih to? Enggak ada. Misalnya ono benturan titik-titik itu enggak apa-apa. Bisa diatasi. Itu enggak apa-apa, itu dinamika Nggih. jenenge. Beliau Bupati ini pasti bisa menghandle itu semua dan menjadi semuanya dadi api, ayam, tentrem, mesem, guyu to wis. Gitu Dan- Pak Bupati. Dan juga Pak Bupati itu tidak memandang itu siapa, Bu. Semua dirangkul, biyen kuwi ndukung aku apa ora, kuwi klambine apa, kuwi pangkate apa, dirangkul dadi siji semua jadi warga Karanganyar. Hebatnya Pak Robert seperti itu. Itulah pemimpin sing bijak. Betul sekali. Nek wingi pas pilihan kan gur loro Mas, Nggih. menang di kalah. Nggih. Sing kalah yang legowo, Legono, berarti nggih. golek wektu liyane, sing menang dadi ora dumeh. Jumawa. Ora dumeh, dadi dirangkul kabeh. Nggih. Sing wis ya wis, sing urung ayo didandani sak api-apike demi Karanganyar Karanganyar. tercinta. Ngaten. Kembali ke Pak Dalang. Nggih, nggih. Karena saya sing dawuhi Pak Bupati yo bismillah alal bihalal dengan catatan Pak Bupati nunggoni nganti rampung. Wah, amin ya rabbal Pak alamin. Bupati tenggali ngantos selesai lho Pak. Alal bihalal di rumah keprabon saya Nggih, siap. di Kayen Gemantar Jumantono. Kalau ini dawuhi Pak Bupati untuk nanggap Cahyo Kuntadi Ibu Siaga. tak siapi dengan catatan Bapak Ibu nunggoni nganti rampung. Nggih. Sekarang Pak Dalang sing apa jenenge? Matur. Iya. Matur teng Pak Bupati. Tanggung jawab. Nggih, nyuwun kanthi sanget gandeng sampun gamblang wijang ngendikanipun Bupatmi, Pak Bupati, jenengan kedah nenggani benjang menawi wayangan. Mboten dangu, mangke jam 12 pun rampung Pak Bupati nggih.
Ngoten niku nggih sak rampunge. Nggih, monggo diatur waktunya jam berapa. Nggih, Engko saged kula Bu niku. nanti angkanya berapa nanti sampaikan sekalian biar saya bisa persiapan. Nggih. Berarti Sampai karena ini sedangu lho padahal ini. sedangu. Karena ini kan Mbak Ganden, berarti kan Mbak Ganden ya rawuh. Nggih, Berarti insyaallah. kudu berarti dijak ya. Berarti nek ra Nggih. dijak engko Pak Dalang Nggih, Dosa. nek mboten ngangge kula kalih Petro udian deres niku mungkin. iya gitu. Sik, Mbak Danden, lah wingi kae ning celep kae sampean enek kok tetep udan deres. Oh niku lah kula mantuk nika, Pak. Lah kula pun mulai dadine udan. Jadi harinya apa? Habis lebaran halal bihalal apakah ini kebetulan ada ketua umum PWKS. Wih nggih. Jadi PWKS, nggih. Bapak Maijen Purnawirawan, Nggih. Dr. Insinyur Suharno yang sampai sekarang ini masih lenggah, Nggih. kepareng lenggah. Jadi beliau pun juga dikeroyo-royo nitih darat Nggih. dengan membawa 2 driver tadi jam 10. Nggih. Maghrib juga baru nyampe sini demi Pak Bupati Robert. Luar biasa. Sangka tresnane kali Pak Bupati. Tresnani karo Pak Bupati Pak lan di Karanganyar. Bupati dan beliau itu untah darah sini karena Nggih. sing dilenggahi kan belakang pendopo ini. Nggih. Jadi beliau itu juga songko senenge dan beliau juga penggemar wayang. Nggih. Mudah-mudahan kalau nanti halal bihalal di kampung Gemantar. halaman saya, mudah-mudahan beliau juga berkenan Amin. rawuh. Amin. Amin, amin. Nggih mugi-mugi panjenengan Bupati tansah pinaringan sehat, Amin. murah rezeki Pak Bupati nggih mekaten dipun paringi amanah barokah satemah benjang tempuking damel halal bihalal menika saged lumampah rancak lancar mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin, amin, amin. Matur nuwun Nggih. Pak Dalang. Sarung jagungipun niki wau bukesi pripun kirang pripun niki Bupati. Oh mantap, suaranya Bu Kesi itu sudah suara mantep ya, Wah, iya. melengki-melengki. Jadi Iya. nek memang garwane Bu Kesi itu dalang kuwi wis tumbuh untuk tutup. Wah nggih. Nek Bu Kesi niku pun high class kok Bu. High class. Jadi kula niku ngrungokke YouTube nek Arturo sok-sok pikirane apa ngono ngrungokke Pak Pak Cahyo. Cahyo. Iya, gitu ya. Akhirnya iso ayem ning ati, dadi kegawa tidur. Ngoten Mas Tembang Petro. nuwun, Siap, tembang nuwun. nggih. Lah badhe ngersakaken nyekar utawi nembang. Badhe ngesaken menapa Bu? Nggih. Napa? Napa nggih? Monggo nderek kemawon. Ingkang bahkan saged dipun iringi kalian gamelan. Wong adatipun meneh Pak Bupati meniku wonten bersih dusun. Apa, Pak niku nggih Gandeng? nembang. Dapun monggo. Napa? Sapa kira-kira sing Pak Bupati we nyon pirsa Pak Bupati. Napa nggih, Pak? Pak Bupati Caping adate gunung. luwiting asmara nggih. Cak, Caping gunung. samping gunung. Saping gunung. Nggih. Oh nggih. Terus pundi? Dipun bawani mboten Mas? Terus Ada. pundi, Pak? Yo nggih, bawani. Nggih, derek nggih. Nggih, monggo. Nggih. Monggo Pak Mi. Monggo, Bu. Jenengan Mbak, kon jenengan bintang tamu nih. Ini binatang tamu. Oh, bintang. Aku sing anu wae, aku sing Ibu sing anu nembang, Enggak. awake sing bawa. Bawang kok aku rodok bajet-bajetke ngono. Oh, ngoten. Engko nek aku diringi klenengan aku malah bubar. Oh, ngaten. Coba Mbak Ganden Mbak Ganden coba. Nggih, nggih. Bawa jenengan sing nyawer ngoten tok. Oh ngono, tenang saja. Bacotnya Tenang tembangi. weh. Oh, bacotnya Wes, tembangi, tenang dang terus. Siap, nggih. Ya kok cantik coba. kok ngene kaya aku biyen ya. Kuwi biyen kuwi kok Alah, mbok Jan. bandingi Bupati ki yo kadoan. Lah wong ya mung kaya kowe lho. Pangapunten nggih, ya Allah. Irung Ayo nggih, Mbak, ayo bengi iki piyayine sing wis padha ngantuk ben ora ngantuk nyen gayengke. Tenang sawerane wis disiapke kok tenang wae. Siap. Nah. Saben bengi. Petruk jenggleng. Non? Jenggleng. Alah gedene sakmono ndabote. Oh, ben mantap kok ya. Nyawa. Iya. Aja seru-seru kok panggunge ambles. Lah kene Iki boleh ganda nek mboten seru mboten krasa, Bu. Oh kena. Mergo iki kan pun tuwa. Oh gitu. lah jarene arep jenggleng ki mau. Lho lak iya kita, Bu. Ngoten men dereng krasa lho, Bu. Ampun ta iki mau. Wes dang budgetke yo. Yen
Tuweke cek gempi mbak. Tuweke cek gempi ya cah ya. Lumayan kena gue kletik-kletik kok. Joko kayak ngiyip. Nggih. Mas Bei. Dawo. Niki bareng Bu Patmi karo Mbak Ganden rangkulan jan kaya jambe sinigar gitu. Liripun pripun sampai tiga. Oh tegese persis ngoten memper. Persis ngene niki. Kaya jambe sini kar. Nggih. Ya kene Lah nek Bupatmi jambe sing seger kene jambe sing wis pangan codot. ya sing bosok. Lah. Tepuk tangan untuk Bu Patmi, wah luar biasa. Wah. Kemudian ya mantan dosen wonten ing pedalangan kula ya. Nah nggih. Masyaallah. Warane nggih jos wonten lho. Pelak tenan. Aja le muter-muter ki aja nganti kaya ngono. Pripun Bupati? Mesake Mbake Ganden iki lho. Yang niku nyate obahmu ki aja banter-banter ngono lho. Lah ngapa? Iki aku ki wedi lho. Kok wedi? Iki rada ndul-ndul lho. Engko nek rontok ngono lho, Mas. Piye to niki? Ya. Mbak jenengan wae no. Panas udan. Segera Bu, niki parian. Kula tak nyuwun sinden-sinden kula berpartisipasi Urut. parian saged ngrenggo Karanganyar utawa mendoakan Pak Bupati, bisa juga kepada Bu Patmi. Wiwit saking Mbak Sundari, monggo. Sapa sing apik dhewe disawer. Oh, siap. Nggih. Siap Pak Prapto, nggih. Anu Bu Patmi. Sing nilai penonton. Oke, penonton sing nilai. Pak Cahyo nggih ajeng melu parian? Mboten. Oh, mboten. Nggih, nggih. Aku sing biji yo kan. Monggo Mbak Lia. Ya. Numpak dokar, Numpak dokar. Pak Dokar. kecemplung sumur. Waduh. Saking ae lah. Lah dokar kecemplung sumur ki lah. Sumure sepiro? Apa ya iso bali mungkin. Warga Karanganyar, Warga Karanganyar. mugi tambah makmur. Amin. Allahumma amin. Mbak Lia Bu niku. Nomor 1. Berarti nilai ini berapa? Lah engko sing kan 1, 2, 3. Nggih. Ini nomor berapa nanti sing milih penonton. Siap. Nggih. Bapak penyisian. Nggih, monggo Mbak Uul Suara Semara, monggo. Mbak Triastuti. Menyang padi. Wah iki. Sing kaya golek perkara iki. Yo ben. Iya. Telan telan gane Mbak Kiki. Iya. Bapak Bupati, mugi-mugi kathah rezeki dan selalu di hati. Allahumma amin. Wes digathuk-gathukke ngono ae lah. Kata rezeki sing nganggo mugi-mugi. Nggih. Iki mugi-mugi niki aja nganggo. Ben Nggih. keten. Lah mugi nyekot dhewe lho. Nggih. Lek kula biji yen Mbak Lia sing pertama wau nilainya adalah 75. 75. Lek Mbak Tuti niki Kalau wau saya? min 50. Men 50. Tolong ditambahi Pak Bupati. Iya. Akan sing tok kok, ayo. Dik Kesi. Ayo. Gelar tikar Gelar tikar. neng ngarep
omah Ngarep omah. Kabupaten Karanganyar bumine gemah ripah Allahumma amin. Pinten Pak Dalang 100 bijine. 105. Oh 105. Sing golek utangan nyambi kok muncul iki. Gua dijupuk ning ngene Mbak Lia siji. Oh iya. Ayo. Nggak lanjut Mbak. Ayo monggo Mbak Mira. duit anyar Anyar. cacahe selawe oke warga Karanganyar tentrem selawase Allahumma kula pinten Pak bijine Non kula bijine pinten 98. Oke, 98. Sing loro mbok diketut-ketut Pak Mas. Apa? Digenepi sing loro niku lho. Lah kok jen iki kok. Lah iki. Monggo dilanjut ya. Loro kok ditinggal 98. Mangan bakmi Mangan bakmi. dicampur brokoli. Ibu Patmi jenengan cantik sekali. Allahumma amin. 100 Pak nilaiku Pak. Ngapunten Bu Patmi niki obate keri. Ketoke gen sawerane akeh dhewe ne Ah, ya. iya. Dadi kan ngomong ayu, cantik dadi wong rene wing ngoyo dandan kok, Mbak. Dadi ben ayu. Mboten Bu jenengan niku cantik sekali. Napa niku auranya niku terpancar ngoten lho Bu. Amin. Inner Positif vibes ngoten zaman sekarang. Mboten kok ngalunggono kados piyai Arab ngoten. lah niku saya Nggih. Lek engko ing gandhen Arab pati genah niku lah. arah pati genah betul Terakhir niki Winong Nawangse nuwun sewu nembe kala wingi Bu Patmi Nggih. lomba sinden tingkat nasional mendapatkan juara 1 Tepuk tangan untuk Mira. Keren, selamat. Mergo sinden Madangkara. Iya. Meh dikalahne jane, ngerti lek Madangkara dimenangke. Wedi yunine. Ayo Mbak, coba kaya ngopo coba. Ya nak. Bah, Bengi-bengi bengi. Terus dolanan soto. nyokrok ngono. Enggak apa-apa toh. Ibu Patmi piyaine lomo. Kowe iki marake rontok no, Mbak. Dadi ra lomo dadi lomo nang kono dikono. Lah panjenengan niku auranya itu aura malaikat gitu loh, bukan Gitu. ya ampun, bersinar. Jangan membesar-besarkan ngono to. Sinden niku lek ngerti piyai sugih ngoten. Raine malih kaya kotak amal, Bu. Cah lamis. Ya, Sampun, sampun nggih. Apa langsung? Mbok ganjen dereng Pak. Oh, dereng kok gandhen iki. kon ngopo iki Ayo. Mari ah. Varian sing apik dhewe yo Ndan ya. Ayo. Ayo coba. Nganti rasa Ayo. awas. Ayo coba. kudu saru ya Mas Saru ning apik no. saru ning apik Saru ning apik nggih. Rada Ya. mriki nak ning jenengan. Oh ngono, saru sing apik ya tak kancani ya. Saru sing apik kandhani ya Bu Iya. goceki ya Bu ya Tak goceki ndang. Engko nek tiba ya Bu Heeh, ndak rontok mau tak goceki kene. Maklum penyanyi tuwek gitu. Wedine tiba iket mau. Engko nek tiba aku iki wedi lho aku iki Yo. tuku serabi Tuku serabi. cacahe 3 Cacahe 3. Pak Bupati I love you Lho lagi iki, yuk. sinden sing wani ngono ki lagi iki. Sing lenggahke Bu Farida lho, garwane Pak Bupati lho. kok dadak melu barang ya Bu Farida ora mireng. Bu Farida ora mireng. Agek-agek WA ora mireng. Wis tenang wae ora mireng. lah wong Eh, petegak kowe ngerti ora? Bu Farida kuwi dokter lho. Kowe ngantek kowe disuntik mati piye? santai aku Santai? aku wis dikeki obat kok Obat apa? mati gen Ah iya. pangapunten Ibu dikira guyon Wong ibu ora krungu ora mireng. Mboten mireng kok, Enggak. alhamdulillah. Ora Ya percaya aku lah. alhamdulillah nggih kita awak dhewe bala Heeh. Dadi ning panggung kuwi ra kena ana sing
Ora kena. No sing anu marah nggih. Enggak boleh. Tidak boleh marah. Karena Mbok Ganden kan hanya menghibur. Menghibur, gitu. nggih. Nek sing ora marah, apa meneh Bu Bupati sangat baik sekali. Iya. Baik sekali ya, Bu. Sangat baik sekali, anggun. Makanya tenang aja dirimu ora bang. Kok tak kancani. Nggih, pangapunten nggih, Bu. Bu, mengke obatnya kula betone kula suntikke mengke dalu. Obat mati gen. Iya, Mas Petro gawe parikan, kok ora etok saweran. Oh, nggih, nggih, nggih. Iya. Sing apik mulih ra gondas Apik. kowe. Kejemen. Nyangking ember. Alah-alah yahene nyangking ember yo nyapo. Parikan Den. Oh iya. Nyangking ember. Ember. Mboten embel nggih. Nyangking ember. Isine banyu. Bapak Robert sukses selalu. Keren. Wis ngaten Mak Dalang. Pripun kula mundur? Dereng. Dereng rampung lho, Bu. Panas hujan niku riyen. Ujur ane. Kurang nampung ya. Yuk, tuntas ke ya. Yuk. Panas hujan. Ngaling-ngaling. Capek gunung. Caping gunung-gunung. Awas. Oh. Mbok Ganden genti. Nggih. Nadyan wadon sarta Ana suling kumandang suarane. Ngetan Kali kurang apa setia kelakon. masuk. Langganipun saking gunung. Pripun Pak Dalang?
Wah, luar Sip. biasa nggih. Jenengan swantri yo latihane yo ning endi? Apa diajari wae aku yang dadi sinden. Diajari karo Bu Kesi apa Mbok Engganden. Lah nek niki ngajari jenengan payu niki do prei kabeh terusan. Lah nek sing ngajari Bu Kesi genah. Bu Kesi. Jurusannya wong piyambake dosen karawitan. Lah nek sing ngajari Mbok Engganden Aku yo eskar lho, tak tuapuk lho kowe engko. sapa? Eskar. Sarjana karawitan. Sarjana karaoke, Mas. Nek sing ngajari Mbok Engganden salah jurusan. Lah nggih Bu, saestu. Alah wong yo karaoke golek pangan lho. Golek pangan. Aloha. Sekar bisa Tepuk tangan yang meriah untuk Bu Patmi yang luar biasa. Matur nuwun sangat, matur nuwun sangat Pak Dalang. Sawere piye iki? Lah kula manut. Sawere piye iki? Manut tok, Bu. Endi mau? Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Nggih. Ngene malah dadi pekewuh to, Gus. Nggih. Dalem. Walah nderek sak parenge jenengan monggo nderek kemawon. Lek perlu susuk mriki nggih enten. Oh, ndak meri nggih. Nggih. Nggih, sembah nuwun Tanda Tresna. Kowe iki ngopantri ning kene. Lah kok mlakune rene ya, aku ning kene. Kok kene kok gak ya luput tak cegate kene wae engko metune kene ya. Sembah nuwun Bu Patmi, berkah barokah. Masya Allah, berkah barokah. Nggih matur nuwun barokah. Mbok ganden karo Mas Petro aja seneng sik. Pripun? Sing kok tampa iki panjer sok halal bihalal. Wala kujur. Oh, nggih. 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 So siap, nggih, sembah nuwun, nggih. Menika Niki nyuwun delalah rata-rata para wiyaga sinden menika domisilinipun wonten Karanganyar.
Nggih, 90%. Nggih. Masya Allah. Sembah nuwun Bu Padmi, Barakallah, mugi-mugi tansah Bu. sehat walafiat. Sehat-sehat lancar rezekipun nggih. Nggih. Pinangan Pripun Mas panjang Fitro? umur. Nyuwun sehipun Pak Bupati. Oh iya. Mboten kita setunggal lakon nggih. Ah nggih, nggih. Monggo Bapak. Anu kalih Ibu. Jadi wedhus aku. Monggo Pak. Monggo Ibu. Anu, Tawang Mangu Indah. Nah, ayo. Nggo jemput Bapak. Hormati Bapak Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ayo ora ketang sak ramban. Monggo Pak. Monggo to, diaturake ngormati Pak Bupati kita dan Ibu. Yuk, Tawang Mangu Indah karya Ki Mantep Sudarsono. Yo. Monggo, Bapak Bupati. Ceria nang padha lumaku gawe dinawe karo sembuyu empe awak maku indah Karya sang maestro karangannya Ki Mantep Sudarsono. awak maku tane gunung lawu netekan pati soto Nino melu muda-mudi asesoto Sale kambang umbang-umbang mekane klokan Ceria nang padha lumaku gawe dinawe karo sembuyu Kempe lawan mau indah Pak, monggo Pak Bapak. Nah, mriki Bapak. Nunggu Nggih. suwuke lagu. Kalih Ibu, monggo katuran Ibu. Bu Farida iki gila mbek kowe. Ya aku yo wedine tom-tomen yo. Menika piyai budaya sangat merakyat menawi warganipun kagungan hajat nggih mesti nglonggaraken rawuh. Nggih, saestu menika. Nggih, Bu Canggik matur nuwun. Sedaya PWKS sampun nenggoni ngantos limbukan. Kalau wau kula pun nggih pun WA Nggih. saking PWKT nggih ugi rawuh. Batam Matur nggih. nuwun Batam. Wah nggih, Luar biasa. Nggih. Kalau wau pun WA kalian kula remen sanget warga wonten Karanganyar ingkang ngrembara wonten Jakarta, wonten Batam, wonten pundi-pundi tesih nguri-uri budaya. Nggih. Remen sanget, bingah sanget warga Karanganyar guyub rukun gotong royong luar biasa. Nggih, nggih. Nggih, niki lagune langsung nyanyi mawon nggih. Lagune Lumiting Asmara. Wah nggih. Kagem sedaya warga Kabupaten Karanganyar. Nggih, nggih, luar biasa. Menika salam ugi saking Bapak Suratno, Pak Nggih. Bupati. Nggih, niku Saking sing dulur-dulur WA. PWKP. Sing WA kula Pak Suratno. Wah nggih. Suratno ya, niku. nggih. Sugeng laras. Monggo sesarengan kalian Bapak Bupati ngaturake Lumiting Asmara. Yuk, dados. Matur nuwun Pak Dandim menemani
mrene nggon ku ngeteni janji iku prasetyaning ati aku tresno mring sliramu roh wong ayu ae dina lan wektu ning kantor saya suwe saya ra karuan aku samar yen sliramu ra kelingan aku ora bakal aku ora bakal aku tresno karo kowe megane atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal nutut aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukuraning tresno dudu pondo nanging lumiting asmara semrene kon ku ngeteni janji iku prasetyaning ati aku tresno mring sliramu roh wong ayu ae ning dina lan wektu ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ora karuan kadang tansah aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu ati jo pincet semoyo wae aku tresno karo kowe megane atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal nurut aku ora bakal maju yen durung ngantek sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging lumiting asmara ukurane tresno dudu bondo nanging lumiting asmara. Tepuk tangan untuk bupati kita luar biasa Pak Ruben. oh sembah nuwun Pak Bupati nggih Nggih, matur suwun, Pak. Nggih, sehat-sehat, Bapak. Nggih. Pak Bupati. Pak Bupati. Niki lho Pak wayang jenengan mboten diasta kondur niki. Sembah nuwun Pak, sembah nuwun nggih. Luar biasa. hasil Piyayi karya niki. panjenengan Non, hasil karya panjenengan mboten foto terus kula gunting ngoten Pak. kreatif Ya ya abot-abote wong golek dhuwit Mas. Lah niki enten sang koordinator nggih Mas Heri. oh Pak Heri nggih Mas Heri saking Dinas Pendidikan Kebudayaan niku nggih tamba kesel request ninggal katresnan sing nembang Winong karo Birgita. Nah, Ya, elok iki. niki jane luwih apik pomo Pak Heri iki ya melu nyanyi Nah, ngoten. Pak Heri melu nyanyi jane Pak Heri nyanyi nggawa awake wis abot kok Pak Heri. Nika nata wayangan niki pun sibuk pun pusing kok.
Pangapunten le Mas. Kan Yandi. Halah meneng wae. Ditimbali Pak Bupati to. Sepiye wong Bu Farida ning sandike kok. Nggih. Mang sontek Bu. Oh nggih. Ya lek suwi le salaman. Aku bengi iki munggah panggung, ternyata enek piyayi iki nyawer aku 1 juta. Dadi rasa senengku bengi iki duit 1 juta iki tak serahke nang piyayi-piyayi. Dinggo tambah mundut bakso. Amin. Ada Kare seseorang yang palur. memberi saya tapi nggak mau disebut namanya katanya. Flyover. Flyover. Heeh. Yogone nek piro, Mbak? Nih. Yogane pinten Mas Dit? Nggih, selangkung. Selangkung Bu. Nggih. Dihitung sik engko kleru. 1 lho. 25. 45. Ya iki Selangkung. 1 juta. Nggih selangkung Ah, Bu. iki ditambahi karo Pak Westo. Kowe iki nek cedak Bupati mesti kowe iki duit akeh banget. Iki Pak Ketum dadi Pak Mayor. Nah, keren kan, Mbak? Dihitung sik aku dadi rasa nambahin. Dihitung sik sayang. Wis kaya bang plecet iki mbok ganden. Dihitung sik selawe cukup urung. Lah wing kok Nah, wis to. Piro sayang? Bengi iki luar biasa tenan Pak Bupati tuh, Jan. Nah, dadi pas ya aku rasa nambahi yo. Tuh, aku dikelilingi karo piyayi-piyayi sing apik banget. Aku gur munggah panggung wis iso ngetokke dhuwit lho. Lah nggih to. Bayangno. Dayane Bupatmi gede Nah. banget lho. Aku munggah panggung enek piyayi sing maringi dhuwit. Nggih. Ki mau apa aku ora munggah panggung beliau ya ora maringi dhuwit loh. Nah, alhamdulillah ya Mbak Nganden dan Pak Dalang dan semuanya. Terima kasih. Matur nuwun sedaya kemawon. Masya Allah, barakallah nggih Bu nggih. Bapak matur sembah nuwun pinaringan sehat, panjang yuswa ingkang bermanfaat nggih Pak. Nggih. Panjang umur, Masya Allah, rezekinipun melimpah berkah nggih. Amin. Monggo sinten sing purun kula dongake melih monggo. Saya pengen entuk akeh kono nang Taman Pancasila pisan ngono lho. Lah iki penonton ning kene ya melu ngitung ki ya akeh banget dadine. Iya. Nggih. Pangapunten menika wau 2,5 nggih, Pak. Lah kula sing medhun teko mriki nek mboten enten opahe ya. Iya, perantarane. Nggih. Nggih niku ketoke. Selangkung niki sing keng jenengan mau. Nggo dhuwit 2,5 juta ulalah ciloro 3 4. Ning ya ndang rene ya. Wis ngumpuli Bang Plecet tenan mbek ganden. 19, 20, 21, 22, 23, 24. Kowe engko lek kesuwen Karno ra iso mati lho, Mbok. Kosek to yoga-yoga selawe iki agek 24 kok Nah, Ayo pun ndang rene. jangkep. Pun jangkep. Nggih. berkah barokah nggih. Suwun Bapak nggih. Ya Allah, lho golek rezeki kalian-kalian. Mbak nuwun, Mbak nuwun. Ninggal katresnane wis Dijoli ditumpahi. ninggal katresnan. Iya. Ya. Musak ninggal katresnan. Ingkang dipun dawuh sinten Pak Cahyo? Nggih, Winong kalian Brigita sing didhawuhi Mas Heri. Ya, winang nggih. kali berkita. Yuk langsung berdua lajeng kemawon tanpa bowo. Bu Ninggal. niki nggih Bu. Nggih. Nggih. Matur nuwun ya Allah. Nggih. Monggo diaturake. Yuk, gados. Menang dong.
Winong nadyan polahe kaya ngono jarike sik rapi. Sindene kulino diplotrokne ya mlorot ae ngono kuwi. Mas Adi Bey. Dawuh. Tanggal 18 ketoprak to Karanganyar. Nggih. Nggih. Jenengan nderek to? Insyaallah longgar kula nderek. Oh, siap, siap. Nggih, nggih. Oke. Kula padoske dapukan. Nggih. Sing kira-kira nganggo ayel-ayelan apa? Nggih. Kok sing rapati serius. Nggih, nggih. Nggih, lek kon dadi Paku Buwana ampun nah. Biasane kula Paku Reng ya. Ampun, sing enteng-enteng mawon. Mbok gandhen nggih matur nuwun. Nggih. Menika mangke segmenipun namung nggih limbukan tok. Oh, nggih, sembah nuwun. Margi tasih dua lakon. Nggih. Oh ngaten nggih Mas. Ucapan Matur doa sembah terbaik untuk warga masyarakat Nggih. Karanganyar monggo. Mugi Karanganyar ingkang sampun kaasta dening Bapak Robert Kristanto dados daerah ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Jadi Amin. Karanganyar baru, Karanganyar maju. Amin. Apa yuk dongamu? Nggih, Bapak Bupati pinaringan sehat. Masyarakatipun kersanipun tansah rukun sing Ayem baken tentrem. ayem tentrem, selamat dunya selamat akhiratipun nggih Amin, Bapak. amin. Matur sembah nuwun sehat-sehat. Nggih. Nggih, niki mangke kula sak kanca kerja keras tenan bener. Estu niki tabuhan mboten enten mandeke. Nggih. Tur nggih nuwun sewu niki rada gemah. Ning delalah kanca-kanca niku rasane niku sik kecekel. Mila tepuk tangan untuk penabuh Madangkara. Madangkara. malam ini. Bos. Masyaallah nggih. Ugi dumateng adik-adik caksi lover. Ha. Dipandhegani karo Mbak Kiki, Mbak Anin, Mbak apa neh Nadia, wah komplit. Mbak Tutut, wah ora nek niken rapati semangat Mbak Tutut iki. Wah. Mbak Ngatini. Nggih. Teman-teman mung serawung, ayo kae. Mas Bayu, nggih. Mas Thomas, mangke menawi